Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawulujengan katentreman mugi tansah kasalira kajiwa dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Kawula nuwun panjenenganipun para pinisepuh Aji sepuh, pepundhen sepuh ingkang agung mestuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi-pundi. Panjenenganipun para alim ulama ingkang siang rinten dalu tansah sinanding dumateng kitab wahyuning ilahi ingkang satu pantes sinudarsana. Panjenenganipun para tamu, para lenggah kakung miwah putri ingkang satu kinurmatan. Kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Andri Sugianto. Minangka sulih sarenipun panjenenganipun Bapak Mujiono SPD, Ibu Asyuti Ningsih ingkang satu kinurmatan. Kepareng kula minangka dados duta sarayanipun panjenenganipun Bapak Sugianto SPD, Ibu Wiwi Nurbawi ingkang pidalem ing Jalan Cempaka 4 Pokoh RT Setunggal RW 3 Kelurahan Wonoboyo Kecamatan Wonogiri. Saderengipun kula ngaturaken menggawa sing gati sowan kula wonten ngarsa panjenengan. Langkung rumiyin sumangga nuwun tansah kula dherekaken ngujahaken bersyukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking keparengipun panjenengan sadaya dalasan kula saged makempal wonten ing papan mriki kanthi wilujeng boten wonten aral setunggal mawon. Mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah paring suka basuki rahayu ingkang sami tenemu. Amin. Panjenenganipun Bapak Andri Sugianto ingkang satu kinurmatan. Kula kepareng hamasraken ingkang angka sepisan atur salam taklim saking panjenenganipun Bapak Sugianto SPD, Ibu Wiwi Nurbawi. Kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Mujiono SPD, Ibu Asyuti Ningsih kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang angka kalih kepareng kula badhe masrahaken Sekar Cempaka Mulya Sasri nggih atmaja temanten kakung anak Mas Bagus Novesa Nurgirisia Magister Teknik ingkang sampun kepareng nindakaken ijab kabul kalian panjenenganipun Roro Ayu Astiana Arum Larasati Magister Psikologi Psikolog putra putri saking panjenenganipun Bapak Mujiono SPD, Ibu Asyuti Ningsih ingkang menika menggah putra temanten kakung sawetahipun kula aturaken wonten ngarsa panjenengan ingkang sajemangke badhe kalajengaken adicara ingkang salajengipun. Jangkep ingkang salajengipun kula kepareng hamasraken pinangka jangkeping salakirabi wonten sawetawis ingkang angka sepisan nggih menika sanggan jangkep pinangka ageman putra temanten putri. Salajengipun ugi kepareng kula ngaturaken redana aji wonten mriki kasrat wonten gangsal ingkang ageng alatipun kula piyambak boten mangertos ingkang angka sepisan amplop saking rombongan pisan. Jangkep kaping kalih saking kadang besan Sutrisno kalian keluarga. Ingkang nomor 3
amplop Toto Negara, amplop Udo Negara, menawa amplop pundutan sayur utawi sayur. Ingkang menika mugi kepareng kanthi suka linaning penggalih. Saha ngraketaken anggen kita sami membangun bepisan. Antawis keluarga ageng penyinipun Bapak Mujiono kalian penyinipun Bapak Sugiyanto. Keluarga saking Wonogiri namung saged nderek njurung pemuji. Mugi kalangkung setya kalis rubetonir ing sambikala ing teman putra temanten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang salajengipun panyuwun saking penyinipun Bapak Sugiyanto sekalian garwa. Mugi wonten keparengipun penyinipun Bapak Mujiono SPD sekalian garwa kepareng ngirapaken putra temanten sarimbit dhateng Wonogiri benjang ing dinten Sabtu wagi surya kaping 21 Juni 2020 wanci jam 11 mapan wonten ing gedung Saraswati Wonogiri. Penyinipun Bapak Andri Sugiyanto ingkang satu kinurmatan makaten menggah atur saking penyinipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Nodening rombongan ingkang salajengipun hamba bilih saparipurnaning pahargyan mangke kepareng penyinipun Bapak Sugiyanto sekelan garwa penawa dening pangomyong kepareng nyuwun pamit cengkar saking papan mriki wangsul dumugi pondhipun sowang-sowang. Kula pribadi pinangka pangbanewu sematur wonten ngarsa panjenengan. Kirang subasita miwah tata krami. Kula namung nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Waduk Gajah Mungkur Wonogiri keladu ing atur nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Nuwun matur nuwun. Bila taufik walhidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula ngasalaken penyipun kadang pangwiroro.